ahli apa mau syarat jejake negara mugi negeri Om soro kejiwanggo tak kirimi layang kitir dan samper ke angin sumile ora kroso siramu tan sata eke reno nge wayangmu beto atiko asingo tirko saumpawa kapan boyo aku bisa kegelita ragon lide rembulan aku samar kuatir lamun kau cabar sekar mekar ngora kang cengkar ngelak kang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka ketika alrino wayangmu beda adiko singo tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rembu endah rembulan aku samar kuatir lamun to cabar ayo Mbak Nadia al sekar mekar ing ora kang jengkar ngelak kang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka ketiga jejaki ponakara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih krasa lunga nomor papat wong kang fakir ahli apa mau syarat jejake negara mugi negeri kita tapi ing rubeda tatram ayam atau saking sabikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi oh panutane wis rupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul luru amplop adol swara becek ketite Allah retaro laku becek bakale lebu swarga laku Allah uripe rekoso adoh mandung solan adoh sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada wa bi ilmi lagi sholat
dolim serta kara padha bangsa iki jaman jare jaman kemajuan kahanane ora karo-karoan larang sandang uga larang panganan pejabate malah penak do jogetan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi cecekipun negara siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih krasa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tebih ing rubeda tentrem ayom ada saking sapi kala panutane wis rupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pitutore wong tuwa ngalor ngidul loro amplop adol swara becek ketitik olor tamu lagu becek bakal mlebu swarga lagu Allah uripe dadi rekoso aduh manungsa an adoh sing kuwasa wis bener tenan dawuhe para ulama kadang kepincut kedudukan bondo donya mesti anci-anci pundake wong liya laku dolim serta kara padha bojo wis padha lali ora padha pinter dan dosa iku bakale disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka